Nuwun kawula nuwun. Nuwun sahyaning para pinisepuh sesepuh abdi sepuh ingkang dahat kinurmatan. Mandhapipun dumawah dumateng kadang perdo kadang taruna ingkang lumrah sinudar sono. Sugeng siang sugeng rawuh kunjuk wonten ing ngarsa handika sami. Mugi Gusti kang merbeng dumadi tancah peparing kawilujengan dumateng kula lumuntur panjenengan sedaya. Mila pinangka diatur kula ingkang sepisan. Sumangga panjenengan sedaya tansah kula dherekaken manengku. Pujo pujiastuti kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti kang akarya jagat. Awit kanthi palilai Gusti titi ganti kalenggan siang menika. Mugi-mugi kula sumrambah dumateng panjenengan sedaya tansah pinaringan kawilujengan. Lair tumu sing batos rahmat taufik sarto hidayah. Perawuh ingkang kebak ing pambudi wonten ing kang piniji Minggu Kliwon ingkang tinengeran dening titi mangsa surya kaping 9 candra kaping 6 warsa 2019 kula lan panjenengan sedaya saged sesarengan bucal dal mangai bagyo ngrawuhi undanganipun Pak Eyam sekalian Ibu Ratemi utawi keluarga Bapak Rasti sekalian Mbak Siap sumrambah dumateng para kadang jalu istri kang tansah manunggal nyawiji manunggal dados tunggal sedya kanyatanipun. Pak Iyam dalasan keluarga sampun ditepi darmaning asepuh nedya miwaha ngitanaken putra wayahipun ingkang pinarengan asma Ananda Fadrur Rizki Hidayat. Mila Bapak Pak Iyam mawantu-wantu dumateng sedaya para rawuh para sepuh mugia tansah kasururi sabiyantu pandonga wilujeng. Mugia putra ingkang sampun dipun kitan saged dados putra ingkang miguna tumrap nusa bangsa negari dalasan agami. Mila kangge ngredengaken pahargyan wadir kalau dano dal siang dumugi dalu mangke Pak Eyam dalasan keluarga saged anggelar hiburan suko pari suko kanti gemelaring langen tayub ingkang kersan katimbalan warang guna tigo sinten topo paraping setunggal kusumani ngayuni Mas Karniati putri saking talang kembar Kecamatan Montong, Kabupaten Tuban. Rumambat ingkang angka kalih niki. Kusumen ngayuni Mas Heni Setiorini mijil saking Ketodan, Kecamatan Jatirogo, Kabupaten Tuban. Jangkep ingkang angka tigono niki kusuman ngayuni Mas Mursiyati mijil saking Teratang Kecamatan Krek Kabupaten Tuban. Kalesan katimbalan paguyuban seni karawitan modern Kartiko Budoyo ingkang kapandhegan dening panjenenganipun Bapak Sudar ingkang cumondhok wonten dusun Becok wewengkon Tegal Rejo Kecamatan Merakurang Kabupaten Tuban.
Rinenggo kumandangi audio profesional sound system 99 saking sumber Kecamatan Merak Urat Kabupaten Tuban. Pagelaran Lamen Tayub sedinten sedalu menika kaliput kalian profesional shooting VCD Valen Production ingkang cumodok wonten Boro Petuk Boro Kembang Wewengkon Paleran Kecamatan Gerabakan Kabupaten Tuban. Wondene subo manggalaning Lamen Tayub kang sinebat pramugari. Dene iki kadang kula sepuh pun gitar muji saking Rahayu Kecamatan Suko Kabupaten Tuban. Dalasan kula pun resnandi kula saking Kanorjo Kecamatan Rengel Kabupaten Tuban. Para wuh ingkang kinurmatan. Kawontenan kula ing mriki hanawung minangka talang ngatur panjenenganipun ingkang hamengku ganti niki. Pak Eyam sak keluarga mbok bilih anggen caos didaharan. Ujukan utawi gelar papan palenggahan kirang nuju prana. Pak Eyam sakukuban nyuwun agunging samudra milasaya ingkang sami. Sampun rugi kawontenan kula ing mriki hanawung menepi pamurtanipun Pak Eyam minangka pramugari bangsa Tayub. Mbok pilih anggen kula matur utawi anggen kula caos sampur mangki. Wong tentu no dunggapipun kula harmek saged tumadah tumatesing sih budaya pangapunten ingkang sami. Panitia pengatur sesanti nirbaya nirwikara mugi kita tansah pinanggih Basuki lan Sepoerio nuwun kawula nuwun. Thank you.
Yen nang lan nang
Para mandar
Ayo dulur bangun desa supaya makmur. Ayo tutur bangun desa supaya makmur. Ya amin. Ya ambut gawe merek ana hasil gunane. Gunane. Aja males muda apa. Muda apa sepi ana yang pengen urip kamulya. Ya ayo nyambut gawe
ojo krang kok merep pancen ayo tenang ora mokal yen aku nandang kasmara waspada no prajuritmu kala oh.
Kurang percaya.
Terima kasih.
Apa tenang lo yuk, kita ingin nolong.
Yeah.
matur sembahun mangke dalu dipun lajengaken sedalu natas ingkang ngersakaken.